riwayat omah suwung rugah trita wong kang lagi gandrung ana panggonan kang nista aku kowe padha gandeng rasa pawitan ati suci dono rasa wis nunggal sawiji wis mokang kebak prasasti wirang isin padha dilakoni wong tanpa timah tresnaku ora bakal buyar amasu wong tanpa lawan tresnaku ora bakal ilang geget latimu kok pasrahke jiwa lan ragaku manuk sriti padha nyawa omah suwung sing dadi konangan omah suwung gugah kita sang lagi gandrung ana panggonan kang nista aku kowe padha gandeng rasa ati suci dono rasa nunggal sawiji wis mokang kebak prasasti wirang isin padha dilakoni tanpa timar tresnaku ora bakal buyar omah suwung tanpa lawan tresnaku ora bakal ilang menggeh-menggeh bae. Lha wis tuwek le saiki. Lah nggih. Wis ya umur pira? Sampeyan saiki pira to? 62. Lho wis 62 kacek 11 taun nih. Anten sik kaya bocah. Wis tuwek iki kan menggeh-menggeh kok. Kian geget latimu kok pagake jiwa lan ragaku manuk sriti padha nyawa omah suwung dadi kenangan
nek nggo